Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya wal mursalin sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi wa dzurriyyatihi ajmain, amma ba'du. Kajian mengenai usul fikih menggunakan kitab Ghoyatul Usul yang diberi ta'liqat oleh Fadilatul Syekh Muhammad Ahmad Sahal Mahfuz Kajen Pati dalam kitabnya Thariqatul Husul. Kita lanjutkan. Bismillahirrahmanirrahim. Wa takhsisu ta'in naksis iku awla alwih utama min humat ini bang majas lan akal fa'ilah tamala mongko nalikane member opo al-kalam takhsisan yang ditakhsis wa majas lan majas au takhsisan to takhsis wa naklan faham luhu mongko tenafsiri apa lafal ala takhsis ing atase takhsis iku aula luwih utama. Amal awalu anapun tes yang pertama iku falita ayunil baqi maka krono tertentune sing tersisa minal ami sing lafal umum ba'da takhsis bi khilafil majazi lawan beda ni majaz qad la yata'ayyanu terkadang ora tertentu apa al majaz bi ayata addada gambare ento berbilang apa majaz wala qorinata lan ora ana qorinah iku maujudah to ayinu kang nentokake apa qorinah wa amasani anapun taisa nomor loro iku pali salamati takhsisi moko krono slamete takhsis min naskhil ma'nal awali sanging dihapuse makna sing pertama bi khilafin naqli lan bidani penukilan pal awalu moko taisa sing pertama iku kaqulihi ta'ala kaya pengendikane Allah Ta'ala wala takulu mimma lam yulkarismullahi alaihi ora aja padha mangan sapa sira kabeh mimma saking hewan lam yulkar kang ora disebut apa ismullahi asmane Allah alaihi ngatasé ma fatma lah mengendikan sapa al-Hanafi orang sing bermadzhab Hanafi aim mimma saking hewan lam yutalafal kang ora diucapake apa bil basmalah di bismillahirrahmanirrahim inda dzabhihi nalika nyembelih ma wa khusalan dikhususake minhu saking mimma lam yutalafaz mau apa nasiha wong sing lali maca basmalah fatahillu monggo halal apa dzabihatuhu sembelihane nasiha tapi wa mau ngendikan sapa ghairuhu liyane al-Hanafi aim mimma tegese sang hewan lam yuzbah kang ora disembelih apa ma takbiron krana gawe tetembungan ane zabhi sange nyembelih bima kelawan barang yuqorinu kang barengi apa mahu ing azab ghaliban idam kaprai menalbas menat tasmiyati sang bacaan bismillah fala tahilu jadi kuwi hanya kebiasaan saja ismullah sing penting disembelih kuwi fala tahilu oleh orang muslim tentunya fala tahilu mengora halal sapa lebih hatul mutaammid sembelihane wong sing sengaja litar kia maring ninggal basmalah alal awali ing ngatasi pendapat pertama itu pendapat Imam Hanafi dunasani hale ora sing nomor loro iku pendapat Syafi'i wa fil ayati lan iku dalam ayat takwilun akharu utawa takwilan sing lain zakartu wis nyebut kang wis nyebut sapa ingsun hu takwil akhar fil hasyati indal al hasyah wasani utai sing nomor loro iku kaqulihi ta'ala kaya pengendikane Allah Ta'ala wa ahallallahu al-bai faqila mongko didawuhke huwa uta al-bai iku al-mubadalah mubadalah tu tukar menukar mutlakon hale mutlak wa khusso lan dikhususake min husain mubadalah al-bai apa al-fasidu jual beli yang rusak faqila didawuhke apa nuqilah wis dinukil apa al-bai syar'an ing dalam syarak ilal mustajmi'i maring akad sing ngumpulake li suruti sihati maring syarat-syarat sae be wa fi wa huma utai loro-lorone iku mau iku kaulane dadi kaul loro li Syafi'i kedua Imam Syafi'i fama mongko utawi jual beli suka kang diragokke apa istijma'i ing dalam kumpule malah maring suruti sihah iku yahilu halal apa ma ya sihulan
sahabama alal awali yang atasnya pendapat yang pertama li annal asla krono satu yang asal iku adamu fasadi ora rusai albe dunasani hale ora sing pendapat yang kedua li annal asla krono satu yang asal iku adamu stigmaihi ora oleh ngumpul ke albe laha maring surut. Jadi ada sing ayat iki nggih. Pendapat pertama dalam menafsirkan itu wae tukar menukar. Sah semua kecuali kalau rusak. Jadi al-aslu al-ibahah, al-aslu as-sihah sing pertama. Sing kedua al-aslu ada musriha illa idza stajma'a syurut as-sihah. Ya itu juga akan menimbulkan masalah nenggone syak. Kalau ragu-ragu. Ketika ragu-ragu kanggo sing pertama karena sing pertama al-aslu as-sihah biasa karo ragu-ragu. Tapi kalau yang kedua al-aslu adalah ada musriha illa idza stajma'a syurut as-sihah. Jadi asalnya rasa menjadi sah kalau menetapi persyaratan. Ketika kayak gitu ya, ketika ragu-ragu ya ditinggalkan. Lah ngono-ngono loro-lorone kok dadi kaule Asy-Syafi'i ya berarti ya dari awakmu ngati-ngati nak sing ngati-ngati ya nak ragu-ragu wis netepi syarat apa durung ya apik ditinggalke. Wal ashahu ta'il wa sahih ku annal idmaro saat mene nyimpen lafal iku Allah lebih utama minan naqli timbang nukil isalamatihi krono selamati al-idmar min naskhil makna al-awwali. Saya menghapus makna sing awal. Waqil lan didawuhke apa aksulu suwali ya al-asah li adam ihtiyajin naqli krono ora butuhe naqli ila qarinatin maring qarina. Kaqaulihi ta'ala kaya pengendikane Allah ta'ala wa harramar riba. Faqala mengendikan sepaklah Nabi akhzuhu utain jipuk riba bahwa tiar riba itu aziyadah nambahi fibi baik dirhamin bidirhamin masalah ini umpamane fa iza usqitat mongko nalikane digugurake apa aziyadah ya saha mongko sah apal bae utul binuku wartafalan ilang apa alis mudusane wa qala ngendikan sapa ghairuhu bismillahirrahmanirrahim liyane al hanafi nukila wis dinukil apa riba riba syar'an indrum syara' ilal akdi maring akad bahwa mengkau tai ar-riba iku fasidun rusak wa in uskitat senajan wis digugurke apa ziyadah tu tambahane fidzalika indal mengkonalah riba mo wal ismu utawi dosane bihi indrum riba iku bakin saya tetep wa tarjihu hadza utai menangake iki indana mungguh kita iku lalin nakli ora krono penukilan bali murajihin khasin bali ono perkara liya sing dadek menang sing khusus wa huwa utawi murajihin khas iku tanggirur riba mada akhir riba bilbek fi qawlihi ta'ala ini pengertikan Allah ta'ala hikayatan krono apa jenengnya ini cerita aki anil kufar innamal bay'u mislur riba fa innahu krono satu ne ar-riba iku zahirun zahir fil akdi yang dalam akate kama kaya barang Allah tu wis nerita ake wis nerang ake sopeng sunhu ing ma fil hasyah wa ma utai barang dakar tu wis nyebut sopeng sunhu ing ma minal khilafi huwa ya ma iku ma barang fil asli yang onon kitab asal ma annahu serta ni saat temen al asal iku lam yusorrih orang negasake sopeng al asal fi indel ma wala fi ma lan orang indel barang yakti bakal teko israhu ono ba'danim malah kartuhu mau bitar cihin kelan menang ke laking kolang tapi ngendikan sopa azar kasi wal iraqi al ma'rufu utai sing terkenal iku takdimul idmar di si ake gawe domir wow ya kau yang ngeten iki jelimet banget lo ya seorang mujtahid itu akan jelimet banget jadi masalah riba itu diartikan kaya ngopo wa haramar riba apakah akad ribanya
apakah apa jenenge sing penting tambahan iki dadekno riba. Sing ora ana tambahane, momene tambahane dibalekno ya sah. Nak kapan ora akad. Nah iku riba sebagai sebuah akad yo akadnya batal kesek. Bismillahirrahmanirrahim. Wal asahu taisin paling sahih ku annal majaza. Saat menemani majaz iku musawin madani lil idmari maring nyimpen lafal. Laqilan didawuhke apa aulal weh utama min hudin bang idmar. Dikasrati krana akeh majaz. Laqilan didawuhke apa suhu swali e. Li anna qarinatal idmar saat menemani krana ku saat menemani qarinah nyimpen iku mutasilatun bersambung. Kakawihi kaya ucapane seorang sayyid li abdi maring budake sayyid. Alladzi yuladu kang dilahirke apa misluhu sepadane abdi limisli kang sepadane sayyid. Awil masyhurin lasabi utawa maring sing masyhur nat. Sape min ghairihi sanging liyane sayyid mau. Hadza ibni. Hai atiqun tegese iku budak sing dimerdekake takbiron kurang gawe redaksi anil lazimi sang barang sing netepi bil malzumi kelawan sing ditetepi payuk taku mau diperdekake sapa abet au mislubni seperti anak lanangku ai fi syafaqati ing dalam tegese melasi alih ngatese abet ya payuk taku monggo ora diperdekake bu budak karo hanya mislubni wa taqaddama wis dise apa tarjihul awwalin menangake sing pertama wa tarjihu utai menangake sing awal iku lalil majazi ora krono majaz bali amrin akhara bari krono ana perkara liya guna endong kene wa huwa utawi amrin akhar iku tasawuf syari oleh gawe seneng syari ilal itqi maring merdekake budak ala annal mukhtar ing atas saat sing terpilih firogo di dalam kitab rogoh iku annahu saat ini kelakuan iku la budda mesti fil itqi ing dalam merdekake apa min niyatin sangking niat wayuk khazu kenapa orang tetap dengan niyati wayuk khazu lanti ambil mimma sangking barang maros lewat koma min anna taksis sangking saat ini taksis iku awla lebih utama minal majaz sangking majaz terus berikut itu ada al-awla ya apa al-aula kang luwih utama minal istirak sing istirak wal musawi tan madani lil idmari maring idmar al-ula kang pertama minan nakli tinimbang penukilan anat takhsis sak temene takhsis iku aula luwih utama minal istirak wal idmar wa anal idmar ana sak temene idmar iku aula luwih utama minal istirak wa anal majaz sak temene majaz iku aula minan nakli wal kullu taskafian iku sahihun bener wa wajhul akhiri utai majas yang akhir iku salamatul majas selamate majas min naskhil maknal awal sang dihapuse makna sing pertama bi khilafin naqli hale kelam bidani naqal faqad taqaddama teman sedisik bi hadzal arbaati kan ikilah papat apa al asratu 10 alati zakaru kang sepadha nyebut sapa al usuliyun ha ing asyrah berita haru bima yang dalam pertentangan barang yukhil lukang iso ngerusak apa mobil bami lawan keyakinan ayil yakin lawan ora dugaan bakot Allah tu teman wis nerat jelas aja sopeng sun zalika imura asyarak mau ma'aziyah datin setkanai tambahan fil hasyati yang dalam kitab al hasyah. Bismillahirrahmanirrahim wa yakunu lan ono apa al majaz min haisul alaqatu sang sekiranya utai alaqah iku mawjudah iku bisyakli wasfatin zuhira dalam bentuk sifat sing cetha kalfarosi kadine kuda disuradihi maring bentuk e alfaros almangku syati kang di apa jenenge kang di dibentuk kal asadi halikoy dini macan
lirajuli suja'i kanggo laki-laki sing pemberani. Dunal abkhari hale ora kanggo wong sing baune apek. Wong sing baune apek. Lidhuhuri sajati krana muncule cetone sifat kendel. Dunal bukhri ora hale ora sifat apeke. Lil asadil muhtarsi kanggo macan sing mau sing apa muhtaris buas mau. Macan sing buas nggih. Aja nganti kamu mengatakan buah asadun. Bukan dalam arti kendel tapi dalam arti baunya apek kayak macan. Macan ya apek to mas baune. Kuwi apek ning gone macan dudu sifatun zahira. Bukan sifat yang dominan yang nampak. Sifat yang dominan yang nampak ya kendele kuwi macan kuwi. Karo kewan apa wae ning gone hutan wani dene. Sampai dia terkenal dengan apa? Raja hutan. Wak tiba rumah lan memperhitungkan barang. Ya kunu kang bakal ana apa ma bil mustaqbali ing zamane arep teko kotaan kelawan pasti. Nahu innaka mayyitun wa innahum mayyitun. Innaka satune sira iku mayyitun bakal mati wa innahum mayyitun mereka juga bakal mati. Auzunan utawa persangkaan. Kal khomri kadene arak lil asiri kanggo perasan buah. Wikhilafi ma kelawan halim bidani barang yakunu onopo ma iku ihtimalan merjuhan kemungkinan sing lemah au musawiyan utamadani kal khurri kaya dini sifat merdeka lil abdi kanggu wong sing merdeka lil abdi kanggu budak laya juzu hali ora kena onopo ma yakunu ihtimalan merjuhan au musawiyan. Amma tiba rima anapun kalian memperhitungkan barang kana ono poma iku kal abdi kaya dene budak liman kanggo wong Bismillahirrahmanirrahim utika kang dimerdekake sapa man patakon dan mamengko dhisik apa tiba rumakan bil istiqaqi ing dalam istiqaq pengambilan asli lafal wa mudaddah lan bertentangan. Bismillahirrahmanirrahim. Kal mafazah. Kaya jenis mafazah. Mafazah itu artinya jenis tempat keselamatan loh tentunya. Sangka fauzun. Tapi ternyata digunakan untuk swali Lil bariyati kanggo daerah al-muhlikati kang berbahaya. Wa mujawarah lan kanggo arti mujawarah kariwayah karawiyah kaitan lafal rawiyah rawiyahmu lidhur filma'i kanggo wadah banyu al ma'ruf kang terkenal tasmiyatan kronong kai jeneng lahu kanggo dhur filma' bismima kelawan jenenge barang yahmilu kanggo wo rahminu kanggawa apa ma hu ing ma sing digawa mujawara rawiyah nyatane min jamalin janging unta au nahwi utawa sepadane jaman rawiyah iku rak sing kewan sing nekakno banyu gampangane ngono to. Tapi nyatane rawiyah kuwi digunakan nama untuk tempat airnya. Wa ziyadah lan tambahan qalu nahu laisa kamislihi syai. Ana sing apa jenenge tambahan, huruf tambahan. Laisa ora ana iku kamislihi nyerupani Allah kafe zaidah. Sama sekali tidak ada yang menyerupai Allah apa syai'un suci-suci
hal kabu mongko TKP iku zaidatun tambahan. Wa illa lamun ora zaidah fahiya mongko TKP iku bimana misal. Payakunu mongkono iku lahu ta'ala opo mislun sing madani wa huwa utawi yakunu lahu mislun iku mohalun mohal. Wal qasdu ta tujuane bi hadzal kalam iku nafyuhu, menafikan misal sama sekali, kanggo menegaskan. Wa tahqiqu utawi sing tahqiq iku ana satune kaf iku lha satu ora nopo kaf iku zaidah. Tapi kama hal kaya keterangan bayan tu nerangake sapa ingsun hu ing ma fil hasyati ing dalam kitab al hasyah. Wa naqsun lan pengurangan nahu was alil qaryah, buang mudhof lali mudhofe dibuang. Ai was al ahlal qaryah ala yang penduduke. Takut tujuh wiza, maka temen digawe gampang, yaitu usia'ah. Digawe gampang apa bisa dari kalimatin, kelawan nambahi kalimah, ona kusia utang ngurangi kalimah. Wa ilam yastuk ala zalika, senajan ora beneri ala zalika yang atasi ziyadah utang naksihamu, apa haddul majazi sabiqi, definisi majaz yang disik. Wa qila didawuhki apa yastuku, beneri apa haddul majazi sabiq alaihi ngatasi zalik. Hai sustok mina yang dalam sekian yang digunakan apa mislu lafal mis apa mislul misli lafal mislul misli fil misli yang dalam sepadan. Kalau kafnya itu dimana misl kan mislul misli. Wal qaryah fi ahliha, lan penggunaan lafal qaryah untuk penduduk. Wa qayyada lan mesngoyiti sapa al matruzi kau nakulin ing anane masing-masing minas ziyadah wa nakus ngoyidi majazan ing majaz bima kelan barang iza taghayyara narikan jadi berubah bihi sebab ma apa hukmun hukum wa illa lamun ura taghayyar palayakunu mengura nopo lafaliku majazan majaz palo kulta mengkalo mengucap sopoh siro zaidun muntalikun wa amrun. Zaidun utai Zaid iku muntalikun wong sing budal. Wa amrun hale utai amr ay muntalikun, khobare amrun dibuang ay muntalikun. Ngono kuwi buangi muntalikun pada khobarnya amrun bukanlah majaz. Lam yakun mengko ora ana apa hasbul khobar ning gone amrun mau iku majazan majaz li anna hukmal baqi. Kalau nol saat yang hukumnya yang tersisa, iku lam jata goyar ora berubah. Wabi tasmiyatihi, lan iku indel jenengi apa hasbul khobar misalnya. Kulan ing masing-masing minas ziyadah wa naqsi majazan diharani majaz mau. Iku tajawuzun gawe gampang. Di anahu krono saat ini hakikote kulan mau. Iku laisa ora nopo lai apa kulan. Iku majazan majaz bal ala oh balik hanya hubungan tahu ketika majas ada kaitan ngono wae. Wa sababun limusabbabin lan sebab kanggo barang sing disebabi nahu lil amiri yadun iku kedue penguasa yadun utai kekuasaan ai kudratun kemampuan kekuasaan. Fahia mengkote yadun iku bi makna asariha nganggo arti dampake yadun. Musababatan hale disebabi itu apa kudroh mau anil yadi sayang tangan dengan tangan itu sebabnya tangan itu mau tertimbul musababe kemampuan kekuasaan lihusul liha krono hasil kudroh biha kelawan yad wa kullun liba'bin dan kul kanggu sebagian itu ya majas nahu ya ja'aluna asabi'ahum fi adhanihim padun dadi ake sebuah wong munafiqun asobi ahum eng driji-driji ne munafikun. Lalu asobi nak driji kafe lepon aku pengen orang kuat ya. Berarti pucuk-pucuk e driji. Ae atrofu atau anamilahu. Eng pucuk-pucuk e driji ne munafikun fi adzanihim endem kuping-kupinge al munafikun. Wa muta'al likun lan lafal sing berhubungan limuta'al lakin maring sing dihubungi. Fathiha hal yang anggap fathah muta'alak. Nau hadha khalqullah,
hadza utai iki iku khalqullah, makhluk titahe Allah. Nah asline kan ciptaane Allah, penciptaane Allah. Lah bareng diciptake ora dadi makhluk sing diciptake. Ai makhluquhu tegese makhluke Allah. Wa hadza utai contone iki wau muta'alliq iku tu sama diarani apa muta'alliq lil mu'talliq diarani ala qata ta'alluq ing hubungan ketergantungan wal ukus lan sebalik-balike sang telung perkara iku di salah satil akhirat kang telu sing akhir ai musabbab li sababihi tegese musabbab sing disebabi maring sababe kal mauti kal dene mati lil maradhi syadid kanggo sakit yang keras li annahu qurana satunga al maradu syadid iku sababun dadi sabab lahu maring al maut adatan ing dalam kebiasaane wa ba'dun likullin nahu fulanun malaka al farq sihunamin fulanun te fulan iku malaka memiliki sapa fulan al farq sihunamin ing 1000 das apa jenenge wedhus maksude ya 1000 wedhus to ora ada sedok wa muta'alliq bi fathilam lim muta'alliq bi kasriha nahu bi ayyikumul maftun bi ayyikum kan endine kalian iku kan endine kalian al maftunu utai fitnae wa ma bil fi'li ala ma bil quwa wa malan barang bil fi'li yang dalam tindakan alama yang atas sesuatu berkuat yang dalam kekuatannya kal muskiri kaya dini apa jenenge perkara sing sing nimbulke mendem lil khamri kanggo arak bidani bidani yang dalam wadah wadah apa jenenge wadah arak sing gede. Wa ma zaitun lan ora ono utawi zait iku ala hazil alaqat ing atas ingilan hubungan-hubungan. Kae telakil lazimi hale kaya ngucapake sing netepi alal malzumi ing atas sing ditutupi. Wa aksi lan suara suwali e telakil lazim al malzum. Yarji'u hale bali. Apa etlak mau ilaiha maring al-quwah ka ayurada ka yang tahu dikarpake bil apa bil mujawarah di makna mujawarah masalah yang dalam pamane kama kola halika yoleh ngucap sebuah atab tazani ma ya'um kauna ahadima bil akhar bil juz'iyah Bismillahirrahmanirrahim. Ma aihuwa tegese utawi mau ma bil fi'li ala ma bil quwah mau iku ma barang ya ummu kang mencakup apa ma kauna ahadima ing anane salah siji perkara loro bil akhari ing dunyane bil juz'iyati kelan bagian bangsa bagian awil khululi to menetap wa kaum wa kaunahuma ing anane loro mau bi mahaline dalam satu panggonan au mutalazimaini utawa saling terkait bil wujudi dalam wujude awil akli utawa sara akal awil khayali utawa khayal wa ghairu zalika lan diane wujud akal lan khayal wal aswah utawa sing luwih sahih iku ana usah majaz ail majaz mutlaqahu hale mutlake majaz lal mu'arraf hale ora sing di definisikan bima kelawan definisi marawis lewat upama iku kon yakunu terkadang ana ngono apa al majaz iku fil isnadi ing dalam isnad bisa melanjarani apa majaz sing fil isnad mau diarani majazan fit tarkib wa majazan aqliya wa majazan hukmiya wa majazan fil isbat majaz dalam penetapan wa isnadan majaziyan isnad majazi ku jeneng-jeneng mau nak kapan murakab ya. Sama ung akana podo apa toh podo sama uniku podo akana apa toh utayen to ono apa atorofani dua ujunge
iku hakikatene hakikat karone ambla utawa ora hakikaten. Wa dzalika utawi mengkono-mengkono mau yakunu fil isnadmu bi ayyusnada. Gambare to disandarkan apa asyai sesuatu li ghairi man kedue seseorang wa utai man iku lahu lahu kudu syekmu. Sesuatu disandarkan bukan pada sandaran yang semestinya. Limulabasatin krono ono mulabasa ono kememperan bainahuma antara ghair lan man. Kaqaulihi ta'ala kaya hale kaya pengendikane Allah ta'ala. Wa idza turiyat 'alaihim ayatuhu zadatzhum imana. Wa idza turiyat nalikane wis diwacaake alaihim ngatasi annas apa ayatuhu ayat-ayat Allah zadat termasuk mukmin, maksudnya mukmin itu termasuk ciri ini kalau mendengarkan ayat Allah itu akan bertambah apa nih imanan mau nambahi apa ayat hu ing al mukminin ngono sing apa nih imanan imane usnidat disandarke apa ziyadah bertambahnya iman mau wa ya halati ziyadah iku kan fi'lullah kudune tindakane Allah taala kok malah disandarkan ilal ayat maring ayat-ayat likaunil ayatil matluwata kena nusak bina ayat sendiri waca mau iku sababan jadi sebab laha maring ziyadah adatan enten biasane wakila jadi jenenge orfi wakila didawuh ke pola yakunu urano apa al majazu majaz bil isnad enten isnad bal majaz balik ke majaz iku bima enten barang yudhukaru disebut apa mam min husain majas imma fil musnadi ana kalane indel musnad au fil musnadi ilaih uta indel barang sing disandari pa makna zadat zum mengko te maknane lafal zadat zum alal awali ngatas definisi pertama ai izdadu tu sepertambah tambah sapa al mukminun biha kelan ayat mau wa alasani lan ing atase pendapat kedua zadahumullah wis nambahi hum ing mereka sapa Allah itlakon kelawan mutlak lil ayati krono ayat-ayat alih ingat Allah Ta'ala li isna di fi'lihi krono disandarke tindakane Allah ilaha maring ziyadah mau wal aswah utai sing luwih soha iku anna usak temen kelakuan ku kod yakunu terkadang ono iku fil mustaqli indan lafal mustaq nahu wanada ashabul jannah lan undang-undang sapa ashabul jannah para penghuni surga ayunadi tegese bakal undang-undang kan niku nganggo nada wis padahal kon besok wattaba'u ma tatlu syayatin wattaba'u lan padha ngikuti sapa mereka ma ing bareng tatlu arep macaake gitu sapa syayatin padahal tatlu kan fil mudhari arep padahal iki maksudnya mandi ai talat tegese wis macaake hu ing ma sapa syayatin wa qilan didawuhke apa la yakunu ora ana apa majas iku fihi indal mustaq illa bitabai kecuali hanya ikut-ikutan tok limas dari aslihi maring masdar asline mustaq fa ing kana mongko lamun ana apa masdari aslihi ku hakikatan hakikah yo pala majas mongko ora ana majas maujud fihi indal mustaq qulna ngucap sapa ingsun al hasru utai pembatasan iku mamnuun tercegah wal aswah utai sing luwes sah iku annahu saktene kelakuan iku akni ngersake sapa ingsun al majaza ing majaz fil ifradi ing dalem mufrad kad yakunu terkadang ana apa majaz iku fil harfi ing dalem huruf bizati kelan zati huruf nahu fa hal taro lahum mim baqiyah Fahal taro Bismillahirrahmanirrahim Mongko apa toh ningali sapa sira lahum untuk mereka mimba kiyatin ing sisa apapun aima tegese barang taro wis ningali sapa sira ing wa wa bitabe ikran ngikuti li muta'alaqihi maring muta'alaqe mimbaqiyah wala yakunu lan ora ana ngono apa al majaz fil harfi mau
illa fil isti'arah, kecuali dalam isti'arah nahu fal taqotohu alu fir'aun fal taqotoh mongko nuli jipokhu ing Musa sapa alu fir'aun, keluargane Fir'aun. Nabi Musa kan dikenterke karo ibune ben slamet ben ora dipateni. Dikenterke ternyata nenggone kaya gawe perahu cilik ning kota. Malah ditemoni karo keluarga Fir'aun, malah dipek anak. Subiha diserupake piha ing dalam ayah mau apa taratu bil adawa. Tersusune permusuhan wal huzn lan sedih ala litiqati ing atase nemokke apa jenenge apa jipuk-jipuk bayine Musa mau bi tarot tu bi illatihi kelawan tersusune ilae al adawah mu tarot tu bil adalah al ghaiyata apa ya al ghaiyati ya Allah nafsu Al-Ghaiyati kang Bismillahirrahmanirrahim Subbiha biha taratubul adawah wal huzn al-litiqat Bitaratubi illatihi al-Ghaiyati Al-Ghaiyah ya Allah Al-Ghaiyah Subbiha diserupake fiha ing dalem Faltaqotohu alu fir'aun Opo taratubul adawati Tersusune rasa permusuhan Wal huzni lan sedih Alal iltiqoti ing atase Nulungi bayine apa Ripuk bayine Musa mau Bitarot tubia illatihi kelawan tersusune ilai iltiqot algo ibadikang burung muncul alehi ngatas iltiqot wahya utai ilah go ibah iku al mahabbatu rasa seneng watabani lan ngepek anak sumas tokmi lanuri digunakke fil musyabbahi yang dalam barang sing diserupake apa alamul maudhu'atu lam sing diletakkan lid dalalati kang nuduhake iki kok yah meneh ya Allah lid dalalati ala taratu bil illatil ghaibah ing atase tersusune ilah sing ora muncul saat itu alatihia kang utawi Ailah ghaibah iku al musyabbahu bi. Fajarat maqlumaku apa isti'arah asalatan kelawan asli fil ilati indal milah. Fa ala hadzal qaul. Lan iku ing atase ikhlas pendapat al bayaniyun utawi ulama ahli bayan. Wa qilan tidak mungkin la yakunu ora ana iku fihi ing dalem. Kalta qatau mau. Apa al majaz fihi ing dalem iku wau. Ila bitabai kecuali hanya ikut-ikutan pitarkib yang dalam susune susunane ila bil ifrodi ora yang dalam ijene wa alaihi lan iku yang ngatasi ini ku wawu layak kunufi ila bitaba al imam razi utai imam razi wa kila tidak oke layak kuno rano iku fihi yang dalam faltaqotohu mau layak kuno rano pa'al majas fihi yang dalam faltaqotohu la bizati ora kelawan zati wala bitape ora kelawan ikut-ikutan li annahu krono satmi faltaqotohu wa iku la yufidu ora wa faidah ono faltaqotohu illa bidommihi kecuali kelawan gabungake gabungake faltaqotohu mau ila wiri maring liyane faltaqotohu Fa in dumma mongko lamun digabungake apa falta kotomu ila mamaring barang yang bagi kang patut apa domu gabungake ma ilahi maring ghairihi fa huwa mongko utawi mau fa in dumma mau iku hakikatun hakikah au ila ma utawa maring barang la yang bagi ora patut apa ma la yang bagi ora patut apa domu gabungake
apa jenenge ma ilahi maring ghairihi fa majazun murakkabun maka majaz murakkab kul nang ucap sapa ingsun la nusallimu ora iso nampa sapa kita asyik lesan ya ing bagian sing nomor loro bali dommu bali utai gabungake bihi ing dalam pada qotohmu qorinatun qorinatu majazil ifrad qorinah majaz mufrad kaqouli ta'ala wala usallibannakum fi juzu'in nakhl wala usallibanna lan yakti bakal nyalip sapa ingsun Fir'aun kum ing kalian para saharah mau sing kemudian patuh karo Nabi Musa badane kalah fi juzu'in nakhli ing dalem pelepah-pelepah kurma ay alaiha tegese ing atase juzu'in nakhli la fil alami ora ing dalem alam ay la yakunu tegese ora ana apa majaz majaz iku pi ing dalem alam alal ashahi ing atase pendapat sing luwih sahih li annahu krana saat ing alam iku ing kana lamun ana apa alam kemurtajilan alam murtajil ay lam yusbak tegese ora tau didisikke lahu gede alam apa wadun peletaan lain kaso ada kaya lafal soat au mangkulan utawa dinukil li ghairi munasabatin bareng selain munasabah kafadlin bahwa dihun mau ikut jelas awli munasabatin utawa karena persesuaian kaman kaya wong sama wis jenengi sepaman ibnahu yang anak iman bimubarak kelawan jeneng mubarak lima krono barang dhona wis duga ngono sepaman hu ing ibnahu bihi ing dalam mubarak minal barokati sayang berkah palisi hatil itlaki muka gosai kemucapake inda zawaliha nalikane ilange munasabah wali annal ilma wa ili annal alam lan krana saat ini alam iku bi aji letakkan apa alam lil parti kanggo bedakake baina zawat antaran pirboro zat falo tuju wiza moko lamun digawe majas apa bi ing dalam alam yo batala moko batal apa hadal qorodu ikilah tujuan wa qilan digawe apa yakunu ana iku fihi yakunu ana apa majas iku bi ing dalam alam illumiha lamun toh di apa jenenge korinai bihi ing dalam alam apa sifat sifat kal haris iku ila fal haris illa yuradu krana ora dikerapke minuh sang al haris apa sifat pokot kana lan temen wis ana apa lafal haris qabla al alamiyati sadurunge dadi alam iku mauduan diletakke lah kang sifat iku wong sing pinter bertani misalnya. Wa hadza utawi iki mau iku khilafun bidani fitasmiyati ing dalam nggawe jeneng wa ada muha utawi ora anane sifah iku aula li anna wad al alam krono saat ini peletakan alam iku syaksian bersifat pribadi wa wad ul majaz utai peletakan majaz iku nau'i bongso macemi wa li anna al alam alam krono saat ini alam indal aksari muka agak ulama iku la haqiqatun wala majazun ora haqiqah yura majaz babi hilan iku yang dalam masalah alam kalamun utaino pembicaraan zakar tu kamu sebut sepeng sunhu yang kalam fil hasyati yang dalam hasya awa ilama bahisil hakikat ilu majas yang dalam permulaan-permulaan pembahasan-pembahasan hakikat alam majas walhamdulillahirrabbil alamin.